Bapak, Ibu hadirin penonton yang berbahagia, berikutnya adalah acara yang keempat, yaitu penyerahan tokoh wayang yang akan dipandu oleh Bapak Supar. Waktu dan tempat kami persilahkan. Nggih, wonten ngarsanipun Ki Dalang Masda untuk berdiri di sini untuk menerima tokoh wayang, di mana pada kesempatan malam hari ini mengambil cerita Sesaji Rojo Suryo. Dengan demikian tokoh yang akan diserahkan oleh beliau Bapak Soekarno. Beliau adalah sekretaris IGAKI Kapanewon Semanu, akan menyerahkan dengan hormat beliau Bapak Soekarno untuk menyerahkan tokoh wayang Prabu Puntadewa. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Kepada beliau Bapak Totro untuk naik panggung untuk menyerahkan bingkisan buat Masda. Okay. Bapak Totro adalah pemilik gongso ini sekaligus Ketua Pepadi DKI Jakarta. Beliau menyerahkan tokoh wayang Arjuna sebagai tanda kenang-kenangan dari Bapak untuk Masda. Ya, terima kasih Bapak Totro telah memberikan kenang-kenangan sebuah tokoh wayang Arjuna kepada Bapak Masda Yusuf Ansor. Kepada Ki Dalang untuk berdiri sejenak bersama kami untuk foto bersama. Penonton yang kami hormati, tibalah saatnya kita menyaksikan pagelaran wayang kulit. Mudah-mudahan kita dapat terhibur. Tetapi sebelum itu, mari kita tutup acara pada malam hari ini dengan mengucap bacaan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirrabbilalamin. Sekian dari kami. Apabila terdapat kesalahan dan kekurangan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Waktu dan tempat kami haturkan sepenuhnya kepada Bapak Dalang Yusuf Ansori beserta rombongan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya
Yuan sembah nere nguluk kapara bore sang pengaran Yuan kanan ingkang siling tasek maweh woko kang sawagung Mas lirik terahan nyewang kanan memuju ing wang Wilahing awik namastu Purnama Sidhem awik namastu silat mring Hyang Jagat Karana Sirantandra kawisisaning bisana sono sinamung langening kula pesta maksitantun lampahing Buddha Jinantara tutara katela tula-tulan miring Raden Paradya Winarsita Mupama praming niskara Karantadya tumiyeng jaman purwa mangyata kapuasananing Gupita tanpura rengking perlambang patumpa-tumpa marma panggunggung sang muring kota segebyar dumadining wayang urwa Purwakane kondo linarik runtuting basa tunging kuna kembu surasa yen linarasaya karaos mulat sarira hangrasa wani uruing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis rinakum jaing carita ala becik wis gumelar jroning pakeliran yaiku sejatine mriksani pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra Darum Hyang Kartika wis pinurba kudrating kawasa sahari rantri angin tribawana purwa teka enduk sina gilir gumanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad redungkulan tangkar tumangkar kowe sinarambun kowe jawah panting ngrembyah dadya pandhanging kutu-kutu walang atoga buron wonom yang buron toya dadya branan tanpa picalan padang terawang sinaring sang Hyang Retnawing kengarsah merbawani jagat mungguing jagat mitanduk mungup-mungup mungguing kalingan mungking kang abang merengangah lamun kaek siayahan dilat-dilato bumi
saya dangu sumurup sang Jiwangarga. Katon sebelah kanan kiri abang sepujana kabar bawan sinaring sang Jiwang Basanta. Panembu katon ijo royo-royo hamang gunung ingkang biru moyo-moyo. Pucuk gunung Kimulan gedanu kasiliring Prabancana, lenggan lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tanah wis dangu seleng kawula dasih. Dene luar swangupaya buga garap Tegal Sawahe. Anglur silur tanana bedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garukune. Anggiring raja kayane sawaneh ana pirembakan samba rewangi. Sang Jiwangarga saya dangu saya inggil. Sinaring jagat wis katon melok turu ing kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sinaring jagat kang samya rebut yodha, rebut teja, rebut kekuwung. Parantene daton wonten ingkang amadani kekuwung ing praja ing Amarta, ya ing Indra Prastra. Lho niki garis 100 taranto kalih 1000 jangkep tinega. Krana negara Amarta dumadi saking ulu-ulu bebanjaran. Sinasapan kaya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut. Begating paninggal kapanto uting Cakrawala. Wane-wane cakra wisi sawane kineping jurang corong kinepung wa serung. Kinarya sesuwing peksi lawen lan sarang burung. Wonten ugi pasisir anter. Sasana jembar kebekaning masir gumelaring garis pinggir. Royo-royo ning Karang Kitri royo-royon klopo bumi subur pasiten mawur. Satengah tandur tirandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjaran kang sang langit lenggak lenggok lampeng bin mijil saking sendang mening tirtane. Ilene binara para mlayune tinampi wadhuk binendung bendung kinarya ngalini sawah yang pategalaning loro wisma. Mokal pangoleng tetani bebasan datan ana bumi sacengkang ingkang sela. Sedya tinanduran kang murah kapipan Dewa Betari Sri Hanglar Pasiban Yayah Rukmi Sari kang minangka Pertiwi. Pategelari nenggo Palawijo kang angger mbuyu gegondhongane. Hambiyek poe nganti kaya manglung win-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gemantung sadotan kuciwut sinambi tukulan kang meweh sarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya itik iwen sansaya ngrembaka lamun meyang aglaring mangunan samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe. Datanono carane kandhang nganggo kinanjing palang lebet-lebet saking tindak sangsaya sinan saya wada winada ananing mung sinamatan daya dinayan. Sewiji-wiji wis mapan datring jejibane kang pinuji temah mawujud panunggaling cipta rasa karsa hababar karya. Kenging binasake negari Amarta nalika semono lagi mancik marang jaman kecono. Panjang punjung pasir pawukir Jinawi Gembari Pakarta Tata Raharja. Dasar guru kang gedhe buri. Padang jagate dhuwur kukuse turta ado kuncarane. Turta kang susuring monco praja. Lah sinten to wau? Ingkang asta pusarane kadil bangsa negari Amarta. Menangi Raden ucap ngutus namaning Sang Nata dosarane 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Darma Kusuma. Ya Sang Nata Prabu Puntadewa, ya Sang Nata Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sang Nata Prabu Yudhistira. Nalendra pepangkuning bumi ingkang nganggo ngajejegaken kautaman risa juga lenggah madaning dampar kecana. Ora mantra-mantra sipating Ubanara Yayah Sang Hyang Bathara Darmange Jawantah. Binayang bayang sangjaning para Hapsara Hapsari kawis ketinggal Bapak Handil sagung samya semewa. Yayah roping samudra ing daratan mewah datan kantun anung tetungguling bangsa. Negari Amarta mewah sangjaning para kadang kang sampun tinggal ngaglah bergagah. Yayah prayit ning kewu. Ananging menika tumarnaning Kadang Nata. Satruing Jodipati ya ing tunggul pawenang anggere Sang Raden Harya Werkudara, ya Sang Raden Bratasena, ya Kusuma Yudha,
ya Kusuma Dilangga, ya Sang Ganda Wastratmaja, ya Sang Raden Wijasena. Satriya gagah piteksa Godhek Wok Simbarjojo. Turta kasirungan kasekten lumeh bebasan pinantah mendan jinala menter. Sinumbak bengkung sinuduk putung. Mila dadan mukal dadosaken bebeteng wonten ing Purja Ngamarta. Sang Raden Arya Werkudara mengkeraken panengah Pandhawa satriya ing Madukara. Anggeri Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka. Satriya bagus tanpa cacat bagus datana ing kanungkuli. Den sebut lananging jagat lan suring bawana. Kocapa ing kono ta wau datan kantun ugi pisuwanipun pragil Pandhawa saturing sawu jajar tuwin bumi Rotalun. Anggeri Sang Raden Nakuladewa ya Raden Pinten Tangsen. Ing jawi tinggal handir mlabar ya sagung Sang Samya Semewa. Gendera rontek umbul-umbul kiterangan danu. Yayai mondo ing mangsa labu payung megar mendi jamur barat ing mangsa rendheng. Datan kantun ugi pisuk rawuhipun Nata Agung Durawati miwah Nata Agung Pandura. Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna miwah Sang Nata Prabu Baladewa. Dadung panggih bandika Sang Nata Prabu Puntadewi teng kababaring lisan. Panglangram yang nengkang sasongko kumanyar Pangrenggo ruming buri mangking tanpa siring kang ombak emas-emas ngurup ing langit.
Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Sebab puspit kang sumirat kenyaring decok baliwaran pergi laji siring dadet wimbuk kekonco mrek mingit katiuping maruta mandor separan mangambar kongas niwangegung muga ngayomana marang Praja Ngamarta lan saisinipun Koko Prabu sasampunipun paduka rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu lenggah wonten ing Praja Ngamarta ingkang rayi ngaturaken asung pasegan panakrami mugi kunjuk marang ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna pangayoman kula wonten ing Madyapada mrateng belahan Koko Prabu Sri Bathara Kresna jagat pangestu para wayah loro jagat nggih Yayi Prabu sakalangkung bombong bilawanipun ingkang manahipun ingkang Raka Indrawadi samangke sowan kula wonten ing Praja Ngamarta asung pasegan panakrami saking paduka jengandika Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos ing penggalih mboten langkung ugi ingkang Raka ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka mugi kunjuk marang ngarsa jengandika Yayi Prabu Puntadewa wonten ing Praja Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma nuninggih Koko Prabu kula pundi karya Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung dipun srecaken anggenipun lenggah jengandika wonten ing Praja Ngamarta menika Koko Prabu nggih sampun mboten ngrang prayogi pisanipun ingkang Raka Indrawati wonten ing Praja Ngamarta menika Yayi menapa dene Koko Prabu Baladewa ing Mandura sarawuh jengandika ingkang rayi ngaturaken pambagya raharja tedhak paduka wonten ing Praja Ngamarta menika Koko Prabu Balarama jagat wasisaning Bathara wayah loro jagat Pathi Indra Jala Dewaki Yayi Prabu nggih sakalangkung wilujeng pisanipun ingkang
Raka ing Mandura wonten ing Murja Ngamarta dinten sakmenika ugi. Sowan kula widodara Iskara tanpa alangan setunggal menapa. Sowan kula kalih sing sambi kula keparing ingkang Raka ngaturaken salam taksih ingkang Raka mugi kunjuk marang ngarsa paduka Yayi Prabu Puntadewa. Yayaji Nun inggih Koko Prabu, kula tampi karya bombong raos sing penggalih mboten langkung dipun sekecaken lenggah jengandika wonten ing Praja Ngamarta menika Koko Prabu. Nun inggih Yayi, sampun boten kirang prayogi bisanipun ingkang Raka ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta menika. Yayi, Yayi Prabu Darmakusuma. Wah, tresna kakangku, sarawuhmu mugi nemoni metruke Karaharjan. Rawuhmu ana kersaning barep kakangku, jlitheng kakangku. Werkudara wis prayoga praptaning pun Kakang Raharja kalih ing sambikala. Sawanipun Kakang ora nemoni alangan swiji apa. Yo, aku ngaturake basaku katuru. Yo. Siadi ngaturake bekti lawan pun Kakang wis ndak tampa ora pestune wong tuwa wae taman ana Yayi. Yo, tak gegem dadekake jimat ora liwat prayogan nunggun mulungguh ngersane bareng kakangku. Yo. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ning Praja Ngamarta iki. Werkudara. Wah, sarawuhmu methuke Karaharjan bule kakangku ana ing Praja Ngamarta. Wah, bule kakangku. Bule kakangku. Sarawuhmu methuke Karaharjan. Rawuhmu ana ing ngarsaning barep kakangku. Bule kakangku ing Mandura. Koko Prabu. Piye? Werkudara mbageke kelawan panjenengan kok panjenengan kendelke wala. Kusik. Werkudara mau muni piye? Werkudara muni piye? Balen ana pisan meneh Werkudara. Bule kakangku. Sarawuhmu methuke Karaharjan ora kersane bareng kakangku. Menika lho Werkudara mbagiaken Rasudi. Lho. Panjenengan menika kenging menapa to? Mestine wae Werkudara ki mbagekke kanthi tata cara sing sakmestine, kanthi paugeran sing sakmestine, lan kanthi subasita sing sakmestine. Baladha ki ndek jeneng, nata ing Mandura ki ndek jeneng, ora mung sakabeh dhewe ngono kuwi. Bula bule. Padake ora. Kene adu-adu kroyo-royo saka Mandura tekan Ngamarta. Tekan iki mbagekke sing apik, ora kok kaya ngono kuwi. Ya mengarep wujudanku bule ning aku ki nata agung ing Mandura duwe jeneng. Aku duwe jeneng sing sakmestine jan dadi jeluk. Ora kek waton jeluk bula bule. Lingsem dipersani wong akeh. Ya senengane kaya ngono kok Werkudara. Piye? Mbagekno. Wah. Bule kakangku aku ngaturake basaku katuru. Kuwi nek kaya ngono kuwi. Panjenengan menika lak nggih kedahipun nggih mangertosi to. Kedahipun menika panjenengan nggih mawas diri kelawan menapa ingkang panjenengan kagungan. Nek ora sakmestine ngono kuwi to. Aku ki ndek jeneng wis tak omongi bola-bali. Nata ing Mandura ki ndek jeneng, ora mung sageleme dhewe. Ora trima dijeluk bule kowe gugatoh ning kayangan. Kowe njaluk ganti kulit karo para dewa. Wah, wujudmu bule ora seneng dijeluk bule. Kowe iki janjane kepiye? Ning yo sakmestine To Werkudara, nadyan wujude pun kakang iki bule. nanging pun kakang iki Nalendra. Nata ing Mandura iki nata agung. Gelare tiyang agung, ora mung sagelemu bula-bule. Sore wis marai
Erosi. Napa? Marai erosi. Njalem iku ajeng ngendika menapa to sedana ora? Kowe ora gelem tak jeluk bule ya wis sing baku aku ngaturake. Basaku katura. Ya ora tak tampa ning mengestuku Tampanono. Wehno kono kapan-kapan tak jupuke. Edan iki. Pengestuku dek kono kapan-kapan jupuke. Wah sekare ora. Werkudara. Nggih. Kowe ngerti dhewe to. Koko Prabu ki gampang cugetan aten. Rasah dilirih-lirihke aku krungu. Kowe ngarani aku cugetan aten to? Kowe mau ngejaku ning kene. Bareng saking ngono kuwi. Ayo. Inggih Koko Prabu, mengirim yen to. Kula tak matur kali Werkudara. Kowe ngerti nek Koko Prabu ki ngene sithik mesti Koko Prabu duka. Yo. Mestine siadi njeluk kanthi apa anane, aja kanthi kaya mangkono. Wah, nanging Baladewa wujude bule. Ya ora gelem tak jeluk bule. Ya wis kon gugat nek kayangan bae, jaluk kanthi kulit sing aja wujud bule. Jal balen ana ping 50. Bule. Kok Prabu mbok sampun to? Mbok sampun. Senengane gawe virang. Werkudara, Apa? mbagekno sing sak mestine. Baladewa kakangku ngono wae. Wah, ya. Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katura. Kowe celat apa piye? Atu. Ya, Werkudara tak tampa. Kowe ngaturake bekti kawan pun kakang ran pangestunipun kakang bae Tampanono. Werkudara. Ya. Tak gegem dadake jimat prayoga nonggon mulungguh nang ngersaning barep kakangku. Yo, kaya wis ora kurang prayoga praptanipun kakang ning ngersani Yayaji. Ning Praja Ngamarta dina samengko iki, Werkudara. Ngono kuwi rampung kok dadak kan senengane iki ora. Saking singket mau pun. Niki pasewakan ampun sak gelem. Ampun sak geleme dhewe. Koko Prabu. Nadyan kula ingkang rayeng madu kula ngaturaken pambagya Raharja rawuh jeng andika. Ya Raharja, sawanipun Kakang Praja Ngamarta. Inggih. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya Arjuna pun Kakang tampa rawat ngestunipun Kakang Tampanono. Inggih kula pundi jimat paripe. Dayanana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun lenggah. Wonten ngersanipun Koko Prabu Puntadewa. Koko Prabu, ya kaya wis ora kurang prayoga. Koko Prabu Baladewa ing Panduru kula ingkang rayeng madukara ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya Arjuna tak tampa. Siadi ngaturake bekti kelawan pun Kakang pangestunipun Kakang bae Tampanono. Inggih kula pundi jimat paripe. Dayanana ing kasantosan Koko Prabu dipun maragaken anggenipun lenggah. Ya kaya wis ora kurang prayoga. Koko Prabu Sri Bathara Kresna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu Kresna ngaturaken sembah kadangipun Kakang Yayi kembar ya ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanono nggih Koko Prabu kula pundi jimat. Koko Prabu Baladewa ngaturaken sembah. Koko Prabu Balarama ing Mandura kula ngaturaken sembah Koko Prabu. Yo Nyai kembar pinten tangsen tak tampa rawuh ngestunipun Kakang Tampanono. Nggih kula pundi jimat maribe. Dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Dipun maragaken anggenipun lenggah wonten ngersanipun Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Yo kaya wis ora kurang prayoga. Ya kaya wis ora kurang prayoga. Koko Prabu samangkin damel gugup guragapan manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh jeng andika ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka Praja saking negaring Ndarawati. Lajeng kenging menapa paduka rawuh wonten ing Praja Ngamarta menika tanpa paring coling saderengipun Koko Prabu. Yayaji wonten timbalan. Kula nuwun sewu.
kula prapta ing Praja Ngamarta menika menapa kula ingkang supe menapa paduka ingkang boten kemutan kenging menapa diri paduka paring dawuh kados mekaten Koko Prabu jalaran tigang ari kapengker ingkang Raka Indrawati nampi nawala saking paduka Yayi Prabu Puntadewa kamangka surasaning nawala jengandika Yayi Prabu Puntadewa ambayongi dhumateng pisuwanipun ingkang Raka Indrawati supados dinten sakmenika kula tedhak kula lumarep ing Praja Ngamarta kula piyambak boten mangertos menapa ingkang dados wigantosipun Yayi tumuli samangke ingkang Raka nungsung pawarta menggah menapa ta wigantosipun dene paduka atur nawala kelawan ingkang Raka Indrawati saestu kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Puntadewa Ngamarta Yayi Haji Andrah kang puspita arum kasiling samirana amri sakar kadung ko ngas kandanyo maweraras retnaning driya aduh Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darma Kusuma tadah madonna awit krana sakathahing kewajiban kaprajan wonten ing Praja Ngamarta ngantos kula mboten nimut kula kesupen bilih tigang ari kapengker kula atur nawala kelawan jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna ing Ndrawati meninggih Koko Prabu mboten dados menapa sakmangke ingkang Raka nungsung pawarta menapa ta ingkang dados wigatosipun Yayi Prabu inggih Koko Prabu aduh Koko Prabu saknyatanipun wonten gegrundelaning manah ingkang rayi ingkang boten kuwawa kula aturaken marang ngersa jengandika Kanjeng Koko Prabu sebab jalaran saking Pandhawa menika kuthunging nalar cingkranging samubarang tartentu menawi Pandhawa wonten menapa kemawon Pandhawa nggadahi gegayuhan menapa tartentu boten kendhat para Pandhawa sami taren kelawan jengandika Kanjeng Koko Prabu sartanipun nyuwun niga partikel pamrayogi babagan menapa ingkang kedah dipun lampahi marang ngersa jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Yayi Prabu wonten timbalan samenika kula aturi ngendika kemawon kula aturi paring dawuh ingkang prasaja lan ingkang tetela kemawon ilang ana jigolan perkewuh ilang ana raos kaecal raos boten sekeca lawan ingkang Raka jalaran kula menika sampun wangsul wonten ing Praja Ngamarta tartentu ingkang Raka menika ugi kaanggepa utawi ingkang Raka menika ingkang den sepuhaken wonten ing Praja Ngamarta tartentu wonten menapa kemawon saged ingkang Raka sabiyantu kelawan kadang-kadang kula para Pandhawa nuninggih Koko Prabu
estunipun ingkang rayi menika namung nembe raosan kemawon bilih Pandhawa menika anggadhahi gegayuhanipun menapa inggih saderengipun ingkang rayi menika namung kepingin ngucap syukur Pandhawa menika kepingin ngucapaken raos syukur kelawan Gusti ingkang ngakarya jagat kelawan Gusti ingkang ngakarya loka ingkang sampun sak tebihipun menika negari Ngamarta saged kunsara anjayeng bawana Koko Prabu ngantos para Pandhawa menika paribasanipun kondhang kaloka ing rat. Kula nuwun sewu mboten kok nami kula menika ngalem-alem. Jagat menika kadidene kebrebeken kumandhangipun para Pandhawa lan kumandhangipun negari Ngamarta Koko Prabu. Angka kalih babakan kawula sak negari Ngamarta ingkang rayi menika nyumurupi bilih kawontenan wonten praja Ngamarta menika karaos tentrem lan jenjem. Sedaya kawula menika sami urip ayom-ayem tata titi lan tentrem. Para kawula samya matsinamatan daya dinayan boten wonten cecongkran setunggal menapa. Satanipun sami kersa manembah kelawan pangeranipun piyambak-piyambak anut marang kapitadosanipun piyambak-piyambak. Sartanipun ingkang rayi menika ugi caket kelawan para kawula Koko Prabu. Perkawis ingkang kados menika sartanipun kawontenan ingkang kados menika anggenipun ingkang rayi rumaos bombong lan rumaos seneng ngantos sak mangke kula kepingin ngucap syukur kelawan ngersanipun Gusti kang ngakarya jagat arupi wujudan inggih menika sesaji Raja Suya Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Yayi Prabu nun inggih sampun saged nampi dados pangandika paduka Yayi Prabu Puntadewa Ngamarta nun inggih Yayi Prabu. Koko Prabu Baladewa. Nggih. Wigatosipun Yayi Aji menika amboyongi dhumateng pisuwanipun ingkang Raka ingkang Raying Durawati menika. Para Pandhawa rasanan kepingin ngucap syukur marang ngersaning Dat Kamawing Dat arupi srana sesaji Raja Suya. Oh la dalah jagat Dewa Bathara Yayi Prabu. Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu kula kama wantun matur marang ngersa paduka Yayi Prabu Puntadewa. Nuninggih Koko Prabu ing Mandura kasumanggaaken jalaran paduka menika ugi den anggep kula anggep sesepuh wonten ing praja Ngamarta menika. Lho niki. Kula nuwun sewu Yayi Aji. Para Pandhawa kepingin ngawontenaken sesaji Raja Suya menika leres. Nuninggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Jalaran sedaya lelampahan wonten ing praja Ngamarta ingkang ketinggal tentrem lan ayem ingkang rayi rumaos bombong lan rumaos syukur wonten ngersanipun Gusti kang ngakarya jagat. Nggih Yayi ingkang Raka nderek mangayu bagya seketi jumurung jalaran saji Rudra menika mboten saben-saben nalendra wonten ing saben negari menika wonten ing saben negari menika saged nglampahi utawi ngawontenaken saji Raja Suya awit krana syarat serananipun ingkang kanthi awrat sanget inggih Koko Prabu. Inggih. Lah bareng ingkang Raka mireng bilih para Pandhawa menika badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya kagem ngucap syukur marang saring Dat Kamawing Dat ingkang rayi nderek bombong ingkang rayi ingkang Raka nderek bombong ingkang Raka nderek bingah nanging jroning bingahipun ingkang Raka ing Mandura menika ugi
wonten raos was-was sartanipun raos kuwatir sak lebeting manah kula jalaran kula nuwun sewu Yayi Prabu sesaji Raja Suya menika mboten saged mboten saben nalendra saged ngawontenaken awit syarat-syaratipun ingkang awrat sanget menapa kemawon syarat-syaratipun Koko Prabu tartentu menawi kawrata kados menapa awratipun kados menapa kemawon tartentu para Pandhawa saged ngaturaken salajengipun kemawon kula aturi nyuwun pirsa dhumateng Yayi Kresna ing Ndrawati. Koko Prabu piye penjare kok menika kula wau kok obah-obah kemawon nuwun sewu jaluk ngapura mergo sing dadi pinesepuh lan sing luwih pana babagan syarat srana sesaji Rudra ki ya mung Yayi Kresna ing Ndrawati. Oh nggih, nggih, nggih. Sendika dawuh. Wareng kula badhe matur marang kersanipun Yayi Prabu Antadewa. Ya, taswagaki. Yayi Prabu wonten timbalan. Kepareng kula matur marang Resa dengan Dewa Yayi Prabu Antadewa. Inggih Koko Prabu kasumanggaaken kula badhe matur babagan syarat srana sesaji Raja Suya ingkang kedah dipun lampahi lan kedah dipun wonteni kaliyan pun kadang-kadang kula para Pandhawa jalaran menika baku lan menika wigati sanget menawi cicir setunggal kemawon syarat srana ingkang kula aturaken menika sesaji Raja Suya mboten badhe kelampahan Yayi. Ninggih Koko Prabu kula aturi ngendika lan kula aturi paring dawuh ingkang tetela babagan syarat srana menggah kados pundi sesaji Raja Suya badhe kelampahan. Ninggih Yayi Prabu inggih kepareng matur sepisan syarat srana sesaji Raja Suya menika sepisan inggih menika sesaji Raja Suya kedah dipun sekseni wontenipun Pandhita Brahmana cacah 7. Lho nggih. Ingkang samangke nyekseni sartanipun lumarap wonten ing Praja Ngamarta. Nyekseni tumapakipun sesaji Raja Suya. Lho nggih Koko Prabu tartentu menawi Pandhawa kedah ngaturaken syarat srana menika para Pandhawa boten badhe kawratan inggih ndungkap angka kalih sesaji Raja Suya menika kedah dipun sekseni Nalendra 100 negara. Nalendra 100 negara menika kula wau boten saged cicir setunggal kemawon menawi namung cacahipun menika nadyanto 99 nanging menawi boten genep 100 Nalendra 100 negara mriku kula wau mboten saged kelampahan. Nun inggih Koko Prabu, nun inggih. Lajeng Nalendra 100 negara mriku kula anggenipun badhe nyekseni tumapakipun sesaji Raja Suya menika mboten saged kanthi sarana peksa. Kenging menapa paduka maring dawuh mekaten. Ateges Nalendra 100 negara menika kula wau anggenipun sami nyekseni wontenipun sesaji Raja Suya menika ikhlas lair batosipun piyambak-piyambak anggenipun sami sowan utawi sami prapta anggenipun sami nyekseni sesaji Raja Suya boten wonten ingkang dipun peksa lan boten wonten ingkang kanthi awrat penggalih lumarap sartanipun nyekseni tumapakipun sesaji Raja Suya menika. Nun inggih Koko Prabu menawi syarat srana menika tartentu ingkang rayi sartanipun para Pandhawa mboten badhe kawratan madosi syarat srana menika kula wau. Nun inggih ingkang pungkasan menika kula nuwun sewu mboten kok naminipun kula ngembe kalian para Pandhawa. Syarat srana ingkang pungkasan menika kula wau menika ingkang kula aturaken bilih mboten saben-saben nalendra saged ngawontenaken sesaji Raja Suya krana awratipun syarat srana ingkang pungkasan menika kula wau.
Koko Prabu kula aturi ngendika kemawon menapa syarat-syarananipun Koko Prabu. Sabab nonton ing negari Ngamarta menika wonten senopati wonten ing negari Ngamarta. Mboten sanes inggih menika pun Yayi Werkudara. Tarten pawrata kados pundi Yayi Werkudara menika ingkang saged ngaturaken syarat srana menika kala wau. Yayi wonten timbalan ingkang pungkasan syarat srana supados sesaji raja suya saged kaman menika mboten sanes kedah dipun wontene wujudipun sesaji kurban tumbal Nalendra saking tlatah Sabrang Yayi Prabu. Sigra yen Pramana kanca sigra ngrakit nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang Katrigu mulung mangrompak ing wadya Burda kula kiri ora nanggono magawe gelar ira wang-wang Aduh Koko Prabu sareng kula midhanget ingkang dados pangandika paduka ingkang pungkasan bilih sesaji raja suya kedah ngawontenaken sesaji kurban tumbal arupi Nalendra jroning manahipun ingkang rayi kok mboten dugi Koko Prabu. Kula nuwun sewu Yayi Prabu menika kedah jalaran ganeping syarat srana menika kedah wonten tumbalipun sedhingging Nalendra menika kala wau. Nanging menawi tetela kados mekaten menawi sesaji raja suya menika kedah ancik-ancik marang bathanging liyan. Aduh Koko Prabu kula nuwun sewu. Wonten ing alam jagat raya menika mboten dipun tuladhakaken mukti kanthi ancik-ancik kasangsaranipun tiyang asanes sartanipun ing alam padang mriku mboten dipun mboten wonten piwulang kedah paten pinaten mboten wonten piwulang kedah ngagem tumbal menawi badhe kagem mukti gesangipun piyambak Koko Prabu mangke rumiyin to Yayi dereng paripurna anggen kula matur nanging paduka ngendika bilih kedah dipun wontoni sesaji kurban arupi tumbal wujudipun Nalendra sareng ingkang rayi midhanget ingkang dados pangandika paduka aduh Koko Prabu kula mboten saged ngaturaken Koko Prabu menawi tetela mekaten menawi sesaji raja suya kedah wonten syarat-syaranipun saji kurban Yayi Werkudara barep kanggo apa saji kurban utawa sesaji raja suya iki pun ngakang wurungake wae. Walah apa aku wis bungah krungu syarat-syaranane sing enteng-enteng ora liya mung merga sesaji raja suya kudu ana tumbale apa ngendika butuh kebo sapi pira butuh wedhus pira wah mengko aku sing saguh jagalke apa butuh 100 apa butuh 1000 ayo ngendika omong sing tetela lan prasaja wah aku sing saguh goleki syarat-syaratane Werkudara nggih tumbal saji kurban iki mau ora kok wujuding beburun utawa ora wujuding sato kewan ora kok wujuding
raja kaya udu wujuding kebolan sapi. Nek wujude apa? Apa banteng ngono apa piye? Apa kudu nganggo syarat srana kidang menjangan? Dudu Yayi, Nanging apa? kudu nganggo tumbale Nalendra. Sing tan wurunga mengko bakal diaturake kanggo syarat srana sesaji Raja Suya Yayi. Kagiat risan kaberangu rinanggul kinempit-kempit dusang retnaning bawana. Wah. Nek to kudu kaya ngono aku sing ora saguh tresna kakangku. Ben ora sasida Pandhawa nganake Saji Raja Suya. Lho. Lah ngopo to? Werkudara ki mesti nek krungu wong sing tumindak kleru lan wong sing wengis mesti ayo Werkudara ora trima. Mergo pancen urung rampung anggonipun Kakang matur marang ngersani Kyai Haji. Nek wis cetha nek Sesaji Raja Suya dadak anggo syarat srana bekakak sesaji korban. Kosik to Yayi, kosik. Aja waton grusah-grusu, aja waton gebyah-uyah, digelar digulung dhisik. Nalendra kuwi mau kok ora wujuding Nalendra biasa, ora kok wujuding Nalendra negara cilik utawa negara gedhe kuwi ora. Nanging Nalendra sing tak aturake kuwi Nalendra sing watake wengis, sing watake angkara budine Candala. Ora liya kejaba ya kuwi mung Nalendra Inggiri Bajra, ya kuwi Prabu Jarasandha. Kuwi pancen Nalendra sing wengis. Kuwi pancen Nalendra sing tegel karo sapa wae. Ora nyawang derajat, ora nyawang pangkat. Nek kira-kira dheweke ora cocok karo sing diadepi mesti bakal dipateni lan mesti bakal dipidana sing kanthi abot lan sak abot-abote. Pun Kakang ora iso ngaturake luwih babagan wengi sing Prabu Jarasandha sing genah para Pandhawa saguh lan para Pandhawa iso yen to mateni Prabu Jarasandha. Mergo Prabu Jarasandha kuwi duk rikala semana wis wani mateni bapakne dhewe, ya kuwi Prabu Briyadrata. Mung mergo perkara sepele, ya kuwi duk nalika Jarasandha lair wujude mung separo-separo. Mergo Prabu Briyadrata kuwi duk nalika semana kagungan garwa loro. Tumuli kagungan garwa loro nanging wis suwe ora endang pinaringan momongan. Tumuli Iwang Pikul Narada tumedhak ana ing alam donya paring wujuding woh arupi pelem. Gandeng Prabu Briyadrata kuwi mau bingung kepiye nggone bakal ngedum wujuding pelem kuwi mau gandeng duweni garwa loro. Tumuli pelem kuwi mau disigar dadi loro. Pelem disigar dadi loro terus dilotes ngono apa piye? Aja ngleceh, aja ngleceh, aja ngleceh. Iki pasewakan aja ngawur sak geleme dhewe. Pelem dipara loro tumuli didhahar dening garwaning Prabu Briyadrata sak loron. Dumadakan garwane Prabu Briyadrata kuwi mau nggerbini, jroning nggerbini kuwi mau padha nglairake kanthi wayah sing bareng. Wancine bareng ngono lho tegese. Yo. Nanging ora kok wujuding bayi lumrah, laire uga mung separo-separo. Tumuli gandeng Prabu Briyadrata rumangsa wirang merga laire si Jarasandha kuwi mau bayi tumuli diguwak. Bayi tumuli diguwak nang lenging alas. Tumuli ditemu dening sawijining raseksi
Aprajeka Nyai Jara tumuli digedhekake lan bayi kuwi mau didadekke siji digedhekake dadi jenengke Jara Sandha. Kuwi critaning Prabu Jara Sandha. Mula rasah wigiringa-ringa Yayi Prabu mboten sah nggadahi penggal ingkang mboten kula aturing tetep badhe nglampahi wujudipun Saji Raja Suya menika kula wau kemawon. Sebab tartentu menawi Saji Raja Suya kelampahan para kawula sak negari Ngamarta gitartentu nderek ngraosaken tentremipun negari wonten ing Praja Ngamarta menika Yayi Prabu. Sidhem jroning pasewakan Wajogong tanpa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu nenging werwu sing duka cipta berebuti mandana raras berebuti mandana raras segebyar kataring kono to mau didemat garing kawontenan pasewakan negari ing Ngamarta Kosapa samya legek pasuryanipun awit midhanget pangendikanipun nata ing Ndarawati Prabu Bathara Kresna Kosapa ing mangki datan wonten gegudhangan ingkang ubah samira datan lumampah Kosapa ketingal alokipun para kawula samya alok bilih wonten satunggiling Nalendra saking tlatah sabrang ingkang sowan sinten to Nalendra ingkang sowan kula wau ketinggal kridanipun galiah minggah wonten ing datule Praja Ngamarta nganti kaya balungan tinanggap akara jingak kang samya mulan sanjare para kawula kula wau. Kula nuwun sinuwun.
Senopati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana bali lumut amra kengget awit to denjing-denjengan aduh Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna ing Ndarawati menika kok mboten mangling wonten setunggiling nalendra ingkang sowan keng rawuh madyaning Datulaya Praja Negaring Ngamarta menika Koko Prabu kamangka menawi kula titik saking busananipun ketingal mabyor saestu menika katitik kadedene nalendra saking tlatah Sabrang menika setunggiling nalendra ingkang blegedhu brewu sugih Koko Prabu jagat dewa Bathara jagat pangestu para wayah para jagat Yayi Prabu nun inggih ingkang raka ugi piyambak mangertos wonten setunggiling nalendra ingkang sumanten ing Praja Ngamarta nanging Yayi Prabu nadyan to kados pundi kemawon ingkang dados nalendra ing Praja Ngamarta menika jengandika Yayi Prabu mila para bawasisa wonten ngasta paduka Yayi Prabu Darma Kusuma keparengan dangu dumateng sasak tunggiling nalendra menika inggih Koko Prabu kula badhe dangu dumateng nalendra menika jengandika lenggah ingkang langkung sekeca inggih sampun boten ngrang prayogi Yayi kisana kula nyuwun sewu sampun kininten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalendra saking pundi sinten jejulukipun kisana kisana kula nuwun sewu sampun kininten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalendra saking pundi sinten ingkang dados jejulukipun kisana Koko Prabu wonten timbalan kula dangu kok kendel kewala cobi dipun dangu sepisan malih Yayi kisana panjenengan menika nalendra saking pundi sinten jejulukipun kisana Koko Prabu tasih kendel kewala cobi radisara sekedhik Yayi Prabu kisana panjenengan menika nalendra saking pundi sinten jejulukipun aduh Koko Prabu kula sampun ndelah jalaran nalendra menika kula dangu malah kendel kewala mongko menawi kula titik netranipun boten tingkem Koko Prabu kula nyuwun dipun jawelaken wila dah dayok sitoke kok kupinge rada kisana wong dawuh kaget karo sing marah kula nenggo kula menika dipun timbali dening setunggiling sinuwun Gusti kula Sangata ingkang sinuwun agung nggih wonten timbalan sinuwun menapa paduka andang dumateng kula inggih kawit kula wau kisana
Panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Kisana. Aduh Koko Prabu. Kula sampun kesel. Kisana. Wonten tibalan. Dipun dangu kali Yayi Prabu Puntadewa niku lho. Wonten tibalan. Panjenengan menika Nalendra saking pundi? Inggih, Nalendra. Kula nuwun sewu. Panjenengan menika Nalendra wonten negari ing pundi sinten jejulukipun? Paduka dangu dumateng kula. Inggih Kisana. Sampun kawit kula wau. Wah. Nggih, nuwun amin pasang liman tabe sinuwun. Derek pitepangan. Awon tanpa rupi mobil ingkang sudi mestani dumateng kula. Kula menika wingking saking negari ing Bata Sarembak. Mobil ingkang sudi mestani dhateng kula. Awon tanpa rupi kula menika dijuluk Prabu Hamsa. Prabu Hamsa. Inggih. Karapan kula Dik Nom Kus. Damelan kula nyade itik iwen ingkang dipun goreng. Inggih Kisana. Inggih. Nalendra saking negari Prabu Hamsa. Inggih, Prabu Hamsa. Leres. inggih saking negari pundi kula nuwun sewu radi mboten midhanget. Saking negari pundi wau sinuwun? Lam garane dhewe kok lali. Nggih, saking negari ing Bata Sarembak. Kula nuwun sewu. Menapa kula menika sampun leres, kula menika sowan wonten ing Praja Ngamarta. Inggih Kisana mboten wonten kalih wonten ing mriki Praja Ngamarta. Menawi mekaten paduka menika ingkang jejuluk Sang Nata Prabu Puntadewa. Inggih Kisana. Wah, lakalah. Wah, menawi mekaten mboten sisit anggen kula kekalangan Malaya. Madosi wonten pundi dungipun negari Ngamarta. Sebab para kawula wonten negari kula menika sami kebrebeken kumandhangipun adzan magrib. Panjenengan menika ampun ngendika ingkang boten-boten to. kula nuwun sewu. Jalaran kula menika Nalendra sing pancen gagah tenan. Ning kula nuwun sewu ngendikanipun ditata. Wonten ing mriki menika kathah para pemuka-pemuka agami, kathah para pemimpin-pimpinan agami wonten ing mriki. Menawi jengandika menika ngendika kados ngaten menika kula nuwun sewu mboten satrepipun. Nggih sampun, kula nyuwun pangapunten. Kilap sinuwun kilap. Njenengan menika Nalendra ampun sok sembetrengan to. Para kawula wonten negari kula menika sami kebebeken komandhangipun negari ing Ngamarta. Yo. Para kawula menika wonten sakjroning griya. Griyanipun para kawula menika saking senengipun, saking ngefansipun kaliyan negari Ngamarta menika teng jero omah niku saben-saben omahe para kawula dipasangi gambaripun Nalendra ing Ngamarta. Prabu Puntadewa menika. Kula nuwun sewu. Menawi panjenengan mangertos kawulanipun boten remen kalih panjenengan lan malah remen kalian kula, napa panjenengan boten duka? Mboten. Ginanipun menapa kula duka? Sing kula butuhke niku suarane rakyat. Nek kula pun dadi Nalendra nggih pun, sing penting kula pun dadi ratu teng negari kula. Arep kawula kula ajeng teng gleseh, arep padha teng morat mari sagelem dhewe arep do modar. Sing penting kula pun kelakon dadi ratu teng negari kula. Sing kula butuhke niku mung kawula nyoblos kalih kula. Butuhe kula kepilih, kula dadi ratu teng negari kula. Oh, mekaten. Inggih. Menika ingkang kula butuhaken niku namung suwantenipun rakyat. Suwantenipun para kawula.
sing baken kula pun dadi nalindra kawula arep duting glesek sak geleme dhewe mboten masalah kula mboten lara ati ajeng kawula sami tresna kalian panjenengan sami tresna kalian nalindra sanes aben sakarepe niku atine piyambak-piyambak ingkang banget kula sampun dados nalindra lan kula sampun ngakahi sarta kula sampun ngukupi negari kula inggih Kisanak inggih kula nuwun sewu ndamel kaget penggalipun ingkang Abdinata ing Amarta krana kula nampi rawuh ngandika menika janjanipun janjane kula nuwun sewu Kisanak nggih kula nuwun sewu dalan kula menika seneng guyon inggih kula niku awon-awon riyen penabuh panjenengan nyepeng menapa kethuk abang nyekel kethuk kok senenge ra sebane gleleke ra sebane saben-saben kula sampun ngantuk kethuk menika iringan menika dados buyan dalan bakunipun menika kethuk iringan wingking balunganmu sami buyar senengane kaya ngono kuwi ora tarik irama inggih awan tanpa rupi kula menika nek wiraswara swanten kula menika nggih boten ketinggalan kalih sanes-sanesipun swara kula boten ketinggalan kalih Jati swara kula boten ketinggalan kalih Parja swara kula boten ketinggalan kalih Pardi swara kula boten ketinggalan kalih Warisa wonten nggih pergi pancen kula menika wonten ing rombongan kula menika kula ingkang dipun sepuhaken wonten lho kula ingkang dipun sepuhaken kula ingkang dipun sanjung-sanjung ngibaratipun kula menika juru gending wedan juru gending nggih gendinge apa gendinge iki gendingipun Talu Banyumas oh gending kok ming Talu Banyumas tok sanesipun kathah nanging kula mboten saged matur sak menika wigatosipun kula menika badhe matur marang ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa ing Ngamarta. Inggih Kisanak kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ingkang dados wigatosipun. Dene paduka menika rawuh wonten ing mriki. Nggih, kepareng kula matur sinuwun. Inggih, kasumanggaaken. Sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah sumung keping pabekti kula kunjuk marang ngersa paduka Sinuwun Prabu Puntadewa ing Ngamarta. Inggih kula tampi dawah sami-sami. Nggih. Dungkap kok kalih. Kula watuk sinuwun. Inggih. Sampun kawit tanggal kalih. Dugi sapriki wah mboten mantun-mantun sampun kula pados ki tamba menapa kuwi mawon dereng saged mantun sebab awit jalaran watuk menika mantunipun mawi yo menika sinten to jajanipun matur nggih matur ora kakean cangkem larak metu kowe Koko Prabu sabar Koko Prabu sare senengane ora nek ratu kukan cangkem kukan pamer ngene ora seneng larake metu kene minggir Kresna. Sare. Kula aturi sareh, kula aturi sabar. Sabar kono watese. Nanging mengke rumiyin, mengke wonten wekdalipun piyambak panjenengan kula aturi ngamuk sak lega, sak legane panjenengan. Yo. Angka kalih. Sowan kula menika mboten dipun utus dening sinten-sinten. Sowan kula menika mboten dipus dening dipus menika menapa. Kula nuwun sewu. Cangkem kula menika sasusur. Sowan kula menika mboten dipun utus dening kawula kula, nanging sowan kula menika saking pikajengan kula piyambak. Jalaran kula menika bingung kenganglangan awit kawontenan wonten ing negari kula ingkang sampun wonten tigang candra menika. Kula lan kawula sak negari kula menika nampi utawi ngaosaken boten tentrem tuwin boten ayem. Para kawula sami kathah ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk kapraloya niku kathah sanget.
kewan-kewan ingkon-ingkon raja kaya itik iwen padha mati glasah mboten karu-karuan. Omah padha rusak dhewe-dhewe, teng pundi-pundi tumapak bencana-bencana. Ingkang samangke mriku ngantos ndamel kula boten tentrem lan kula menika bingung. Kula menika sampun pados syarat srana Brahmana 1000 Sugata kinarya anambak bebendu wonten ing praja kula. Pandhitan manti boten wonten ingkang mandi setunggal kemawon. Kula sampun kathah padas apa jenenge niku? Lah dalah, ayo. Sasar susur cangkeme ora. Koko Prabu kula aturi saren kula aturi saren. Ayo golek yo. Panjenengan menika kok senengane ngomong sasar susur kula. Kula sampun damel syarat srana bantal boto sarebat kula menika laku prihatin. Dene sak mangke kula sampun pinaringan sasmita saking para Jawata ingkang dumling tanpa wujud wonten talinganipun ingkang abdi samangke Nalendra ing Bata Sarembang. Inggih pisanak panjenengan pikantuk sasmita. Inggih. Isining sasmita saking para Jawata menika ngendikaken bilih negari kula saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Waton sakmangke wonten syarat srana kedah mawi tumbal tigang negari inggih menika Nalendra ing Ngamarta, Nalendra ing Drowati miwah Nalendra ing Mandura sinuwun. Niki menika sinten? Tepungake lek nomripatmu. Kateno kodho kurek burung. Tepung karo aku. Panenggak Pandhawa satring Jodipati Raden Werkudara. Wah! Boten nginten kula pinanggih kalih Raden Werkudara. Sembah sungkem kula Raden. Ora sah. Nyembah karo aku, kowe mau muni piye? Cangkemmu muni piye? Inggih kula menika matur bilih negari kula saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Waton wonten tumbalipun Nalendra tigang negari, tunggal Ngamarta, Ndrawati lan Mandura. Kowe mikir ngomong ngono kuwi mikir apa ora? Ngomong ngono kuwi mikir apa ora? Kowe ngelingi apa ora? Kowe iki sowan ing negara Ngamarta. Barep kakangku ki Nalendra ing Ngamarta, Prabu Puntadewi Nalendra ing Ngamarta. Lah kok dlangap ucapmu. Ora arep blengket karo barep kakangku, arep blengket karo Kresna kakangku. Wah, lah kok kowe dlangap cangkemmu malah salah. Mboten bakas. Kula mboten gagas kalih kakang sampeyan. Sing aran Prabu Puntadewa niku. Sing baken kula sowan mriki. Kula saged ngrangket, kula saged mblengket Nalendra tigang negari menika kula awu badhe kula damel syarat srana badhe kula kangge tumbal negari kula ingkang Ketaman Pageblung. Lho sakmangke kula aturi semingkir Prabu Puntadewa badhe kula rangket, Prabu Kresna badhe kula rangket, sartanipun Prabu Baladewa badhe kula rangket Raden keparat. Wah! Ah!
Nalendra bemarwa sing sang katri gumulung mangrompak ing wadya Kuradha reng kakiri-kiri Koko Prabu malah kok kawontenanipun sakmenika sampun dados grujukan kriwikan dados grujukan geguyon dados tangisan Koko Prabu menika kados pundi Wah Kresna apa kakangmu ngrebut mungsuhku Wah edan Mergo sing nantang Hamsa aku kok sing nglarak Baladewa. Kae mengkono ora tau jaluk kowe mungsuhe ora tau wenehke karo aku. Aku sing tegel karo kowe. Kowe ngopo Kresna kok ngomong lho. Iku ora nggo guyon lho iki wasewaken lho. Senane ora. Lah kae rak perkaramu to, kae perkaramu karo Prabu Baladewa. Wah. Wis senengane ngono kuwi. Arak kakangmu. Kakangku terus ngopo? Ngrebut mungsuhku, ngrebut mungsuhe Werkudara. Gelem ora gelem kowe kudu misahke. Ya wis to. Sing semeleh pikire si Abdi mengko pun kakang sing bakal mungkasi perkara iki. Yo. Janji ra iso mungkasi. Wah. Awas kowe. Ngopo awas ngancem-ngancem ngono? Ngopo? Aku tegel karo kowe. Wis to, aku tak matur karo Yayi Prabu Puntadewa. Yo. Yayi Prabu Puntadewa, inggih Koko Prabu kula wonten timbalan. Mugi ndadosna ing kawuningan kepareng ingkang raka matur. Sejatosipun Prabu Hamsa menika kala wau kok mboten sanes Nalendra wonten ing negaring Bata Sarembak menika sanes babar pisan sanes. Nanging Prabu Hamsa menika kala wau anggenipun sowan ing mriki menika kala wau mboten sanes dipun utus dening Prabu Jarasandha. Jalaran dinten sakmenika ugi Prabu Jarasandha menika anggadhe gegayuhan ugi ngawontenaken sesaji Rudra syaratipun inggih menika bekakak Nalendra satus negara ugi. Sabab sakmenika syarat-syaratipun sampun kalumpuk wonten 97 Nalendra ganepipun paduka Yayi Prabu Puntadewa ingkang raka Indrawati miwah Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Mila boten mokal menawi Koko Prabu Baladewa duka yayasinipi. Awit Prabu Hamsa menika kula sampun wantun nyenthok asmanipun Koko Prabu Baladewa. Lajeng sak mangke kedah kados pundi Koko Prabu? Panjenengan lenggah ingkang sekeca kemawon. Lampahan menika cekap ingkang raka ingkang ngamungkasi Yayi inggih Koko Prabu. Kasumanggaken kedahipun dharma kedah dipun jejegaken Koko Prabu sampun ngantos sak mangke ninggal dhumateng ingkang rayipun Puntadewa nggih. Panjenengan lenggah ingkang sekeca kemawon Yayi Prabu inggih Koko Prabu. Nanging saderengipun jingandika bidal mungkasi perkawis menika kula suwun Dimas Arjuna inggih kula wonten timbalan Koko Prabu. Budal kang padha siba pun kakang kundur angedhaton jeneng ingsun nedya manjing jroning kedhaton Yayi Arjuna inggih nuknun ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit padal wasilan Koko Prabu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Arjuna purna gatining paratilan Arjuna kundur angedhaton jeluk saking dampar kecana kinampen gambaran gading kadharaken sanggaring perumban jadi manggung tanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngampil pacaring Prabon kawis ketingal saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata sinambi sesandri kamulyani.
Bala